Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Biar kami kamu semua kedatangan dan Bapak sama-sama bergembira. Yeah.
Hormat pada tamu. Gerak. Sugeng rawuh para tamu, para mriksa ingkang wonten mriki, monggo sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh. Siap, gerak. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Allahumma sholli ala putra iki kumpulan taun songo siji madake sedulurku kabeh ayo ibadah beda sekawan ring Gusti Allah piwulang aku ngaji kanggo samuti yen janji beli sira urip donya baca
Kita anak pemuda Jamiatul Islam bersama-sama memajukan jiwa dengan ikhlas hati kita Oke, Catur Putra. Hadap. Ya Rasulullah salamun alaika ya Rasulullah salamun bilang kepadaku pelajaran yang kau belum tahu. Bilang kepadaku kalau kita nyanyi bersamaku, senang-senang hatiku senang, semua membuat hatiku senang. Senang-senang hatiku senang.
Siap, gerak. Habibi ya Rasulullah, ambil senjata. Gerak. Siap, gerak. 27 tepat dalam bulan Rajab, Tuhan Allah memanggil Nabi kita Muhammad, yang supaya Nabi segera menghadap untuk diminta mengerjakan sholat bersama dengan umat. Sholat lima waktu harus dikerjakan dengan latihan. Umat Nabi diwajibkan sholat lima waktu, haruskan sholat. Umat Nabi haruskan sholat. 27 tepat dalam bulan Rajab, Tuhan Allah memanggil Nabi kita Muhammad, yang supaya Nabi segera berhadap untuk diminta mengerjakan sholat bersama dengan umat. Sholat lima waktu harus dikerjakan dengan latihan. Umat Nabi diwajibkan sholat lima waktu, haruskan sholat. Umat Nabi haruskan sholat. 27 tepat dalam bulan Rajab, Tuhan Allah memanggil Nabi kita Muhammad, yang supaya Nabi segera menghadap untuk diminta mengerjakan sholat bersama dengan umat. Sholat lima waktu harus dikerjakan dengan latihan. Umat Nabi diwajibkan sholat lima waktu, haruskan sholat. Umat Nabi haruskan sholat. 27 tepat dalam bulan Rajab, Tuhan Allah memanggil Nabi kita Muhammad, yang supaya Nabi segera berhadap untuk diminta mengerjakan sholat bersama dengan umat. Sholat lima waktu harus dikerjakan dengan latihan. Umat Nabi diwajibkan sholat lima waktu, haruskan sholat. Umat Nabi haruskan sholat. Garis besar tujuan agama Islam menuju perbaikan masyarakat
bahagia kita putra Islam, budaya tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam, karena ingat pada nikmat Tuhan. Sholatnya wajib 5 waktu, dikerjakan dengan sungguh-sungguh, tak akan lalai lupa selalu, karena takut Allah Tuhanku. Bahagia kita putra Islam, budaya tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam, karena ingat pada nikmat Tuhan. Sholatnya wajib 5 waktu, dikerjakan dengan sungguh-sungguh, tak akan lupa selalu, karena takut Allah Tuhan. Ini dibongin loh, Mi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Lestari Monggo budaya. jawab datang generasi ke langkung-langkung dari seniman dijawab lestari budayaku. Kalau kembali malih. Salam budaya. Lestari budayaku, Salam budaya. lestari budayaku. Matur nuwun. Panjenenganipun Bapak Karjono minangka Ketua Forum Budaya Caturraja ingkang tansah kita hormati. Panjenenganipun Bapak RW, Bapak RT, saya RW Selangkung Suwana Melikur, Bapak RT setunggal dumugi 6 ingkang tansah kehormatan. Panjenenganipun tokoh-tokoh masyarakat ingkang tansah dihormati. Delasan sedaya hadirin wonten ing kesempatan menika ingkang nderek mangayu bagyo pentasipun kubro siswa wonten ing kesempatan menika. Estu kesyukuran monggo kita kunjukaken wonten maswa dalam Allah Taala ingkang estu wonten ing dalem menika panjenengan dasan kula tasih kaparingan kenikmatan sehingga saged menikmati wontenipun kesenian kubro siswa wonten ing dalem menika. Langkung-langkung kita yang prisa wonten dalem menika saking grup kesenian kubro siswa Catur Putra Nambungan meringati wontenipun kamardikan ingkang kaping pinten Bu? Pak? Ingkang kaping 87 tahun. Kanthi menika estu sampun merdika 87 tahun. Monggo pun syukuri lan pun jagi. Dalam hati pun syukuri kenikmatan kemerdekaan menika ingkang maringi saking Rasulullah Allah lan kita jagi sareng-sareng monggo wontenipun wontenipun alam kemerdekaan menika kita jagi kita kestanjanaken saya wontenipun kerukunan lan sanes-sanesipun kita jaga kita tegahaken saking hal-hal ingkang saged memecah belah wontenipun kerukunan warga. Ingkang sanesipun awit asmanipun sedaya pengurus kubro siswa estu ngaturaken matur nuwun awit paringipun sabiyantu ingkang mawujud menapa kemawon saya saking lembaga dusun saking tokoh-tokoh masyarakat lan umumipun dhateng masyarakat namun saenipun ingkang sedaya wau sampun nyengkuyung wontenipun pentas kubro siswa Catur Putra wonten ing dalem menika ugi estu kanthi pentasipun kubro siswa wonten menika estu nuwuhaken wontenipun kesenian wonten Nambungan ingkang tasih eksis. Nun sewu dhateng Bapak Soibu mbok pilih kula ugi tahun sekitar 70-an 5 dumugi 80. Nika ugi kula nderek sebagai artis kados mekaten loro mien asmanipun Seni Rodat Nambungan. Samenika kubro menawi Seni Rodat Paduka Nambungan. Mbok bilih ingkang kasepuh-sepuh sampun kapundhut wonten naswa dalam insyaallah. Datang Bapak Soibu ingkang tansah hormati estu kawula sebagai lembaga dusun saking panyuwunipun pengurus kubro siswa lan umumipun dalam lembaga dusun Paduka Nambungan monggo pentas wonten dalem menika kita jagi
ingkang saestanipun sampun ngantos kedadosan hal-hal ingkang boten ngremenaken. Sanggup nggih Bapak Ibu mangke dumugi paripurna pun jagi ingkang kanthi tenang ngantos rampungipun pentas kobra siswa wonten dalem menika. Estu sedaya kobra siswa langkung-langkung dhateng pengurus mbok bilih anggenipun nyapaken saha nyajiaken wontenipun pentas dalem menika wonten kekiranganipun estu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Mbok bilih mekaten mawon menika dhateng adik-adik sampun sami ngantuk ingkang pemainipun estu kathah dapat nyuwun pangapunten. Kita akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Monggo sugeng mirsani kita semanggaaken. Matur nuwun. Kita aturaken matur nuwun dumateng Bapak Dukuh kita sampun paring sambutan minangka wakili saking kobra siswa saha masyarakat wonten ing Dusunambangan. Tasgendah ngaturken ageng matur nuwun dumateng Bapak Dukuh. Monggo dipun laksanaken kobra siswa dumugi sak paripurna. Damoga, brak. Jatur putra. Serang teruslah berjuang, usirlah musuhmu, menindas bangsamu, imperialis durhaka pengkhianat bangsa. Serang teruslah berjuang, maju terus maju, teruslah musuhmu, serang monggo dipun lepasi rumiyin mungkin ndak amburadul. Monggo bapak-bapak panitia kalian ya anggota. Ini saya. Kon bantu muncul. Manut. Wes manut sing penting. Mas Basi inget drum sih. Rambane yo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasinah. Salatullah salamullah ala toha Allah
kayak gitu, bocah emang hilang nih. Jadi saya takkan ini masa tamat pendek kapan? Ini ono job. Oke, Catur Putra Indonesia. Ayo Mas Dori main bapak ini. Apa ini? Asal temen sore kan. Ayo komen ini piro? Ojo turu sore kaki ana dewa nganglang Nyameleng Mas. nyangking bokor kancanane isine tungo tatula sandang kelawan pangan yo iku wong sabar narimo sakedepe neto monggo Monggo Mas. Iya.
isih sauntara. Oh, wis disuwuk ya. Ora apa-apa. Nggih sesarengan kalian Kubro Catur Putra. Kubronya Indonesia. Yo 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 yo. Ayo ditutupke ya Mas malam minggu toh. Heeh. Ora malam minggu toh? Ora. Heeh, kena tanggapan iki ngene kok ya. Ki mesti dora ngejayange to iki. Nah, iki. Yange dijak, kok ndak nangis lho. Saka sorone netramu. Ayo Catur Putra.
iki ndadi ora iki. Oh, nah yo, nah yo kesel Mas. Yo. Heeh, bajutke ya. Saka sorate netramu yen rasa
Injing ngaturaken sugeng rawuh Bapak Ibu. Ya sesarengan kalian Jatilan kok kobro. Kobro Mas aku ya bendinane Jatilan ki. Kobro catur putra saking Nambongan. Catur harjo. Nggih. Samenika kula kaping 3 Mas ten mriki. Sami to, Mbak. Oh nggih. Nggih, monggo Dik. Mono sing ame Mbak njaluk lagu ngono lho. Heeh. Saiki lagune iki ora mongsone bintang kecil kok ya. Wis lagune cah cilik-cilik iki ngerti kicau mania bareng Mas. Coba. Heeh, bintang kecil iki wis ora anu Heeh, ya. Monggo Mas. Apa? Makane rene, heeh. Heeh. Mana sing bintang kecil barang Mas? Oh, tarian wae. Ya monggo Mas. Mas, kena gue hiburan Mas. Pokoknya, niki acaranya apa tuh Mas? Acaranya apa? Oh, tesih Hari Merdeka, memeriahkan acara 17 Agustus. Oh, semua kok Pak, monggo. Gong loro Mas.
kandhani ngoten lho Pak De. Saiki wis boten zamane bintang kecil. Pelan-pelan ya nggih. Jalure apa? Loro ati. Nggih, lucu-lucu kok ya. Oh, blendrong Mas. Heeh. Ana sing blendrong lho. Pokoknya ini multi talenta. Iya. Solo. Oh ya. Siap. Mana. Ya. Ya. Sembuh. Wis le kok melu Pak De nawangi wae le. Jadur putra Anoman Mas. Yo. Iya. Nyuwun lagu Mas. Mau urung sida-sida lho, Mas. Apa iki? Aja kuwi sik. Heeh. Nah, iki lagune iki kok ya ora ana sing sak cilik-cilik ngono lho, Mas. Njaluk iki sing deno ngono kae modele ngono iki lho, lara ati. Caci wis lara ati. Heeh. Monggo. Ya, ayo Mas ya. Dijogetke ya. Ya, monggo Mas. Heeh. Siap.
Yo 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 yo.
Thank